San matu legi gurih arom manis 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 jagat wasisaning Bathara Wayah tak sawang saka kadohan kaya putuku saka Madukara Raden Harjuna ya Raden Permadi ingkang kepareng prapta ning pertapan Saptarga kene kulub Janaka padha winantu ing kabegjan lan karaharjan sira prapta kulub Raden Permadi kula nok Kanjeng Yang Premban kasembuh reka pangestu paduka Kanjeng Yang Premban lulus raharja sembah bekti kula mawan tukatur sahandaping padha ambyan paduka Kanjeng Yang Premban abiyasa ingkang dat kula pundi ya kula banget panarimaning poneyang sira ngaturake sembah bekti marang pungin eyang ora liwat budya pangestawaning poneyan tumrapa marang jeneng para kulub Raden Janaka nonunggih dahat kapudi katedha kalingga murda sahingga dijimat paripih paring pangestu saking Kanjeng Yang Premban mara prayoga nanggo nira pinar lenggah kurup Raden Permadi sampun boten kireng prayoga ngen kawula pinar lenggah Kanjeng Yang Premban ingkang lenggahan ing burimu kuwi kaya ponokawan sapa ingkang nyerateni lagumu kulub Raden Harjuna menika Petruk kalian Bagong Premban iku Petruk iko tah nggih Penemban kula sabene nika nggih Petruk sakniki nggih pancet Petruk Penemban lah ya blarah nang Mojoyanti ya Kang Dirin Janti lah kono bae Maja Yanti bae Jati Putra Yuda wis menengo kono ya nang wong digawe lah kok gak nang gonge iki lho lapo kok gak tek nanggap ngarai gak iso ngalir runro dedek iki apa kok mblaker anjuk nglilian barang iki menengo gong ngaturake sembah pangabekti Penemban ya kula Petruk tak tampa tangan loro pengestuku tampan nono ya Petruk nggih kula candi wonten mustaka ndadosaken jimat paripih dikepenakake nggoning pinarak lenggah nggih sampun boten kirang prayogi Premban Bagong lungguh kanthi skeca Bagong nggih Mbah wis mangan Truk oh wong edan iki mblakrak njuk mangan bareng ku PBE
ngaturaken bekti nggih Mbah. Yo kula Bagong tak tampa. Arjuna. Wonten dawuh Kanjeng Hyang Pramban. Apa ingkang dadi wigatining kayun lan karsanira? Aduh saka Madukara ana ngarsaning pun Hyang Ger tumuli kandha kanthi cetha. Kanjeng Hyang. Kawuning ana bliri kalenggahan mangke kula kautus. Dening Kakang Mas Werkudara supados pepadhanging negari Pringgondani Pramban. Lho. Apa negara Pringgondani ketaman Wahaya utawa pepeteng? Mekaten Kanjeng Hyang Pramban ingkang kula wastani Pedhut sawetawis menika namung pusripun Ponang Jabang bayi putranipun Kakang Mas Werkudara ingkang patutan kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi. Jejabang tetuka sak mangke sampun yuswa setunggal taun. Namung kemawon teksih mondong ari-ari hawit pusripun pun saged kapagas. Salwiring sanjata landhep, salwiring sanjata lungit mboten tedhas dhateng pusripun Ponang Jabang bayi putranipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Iya jagat dewa Bathara. Putraning Werkudara kang ketemben lair wae pusere ora kena dikethok nganggo gaman landhep kuwi mracehnane menawa besok dadi satriya ingkang pinunjuling jagat ya ing bahwana iki muga-muga nggone dadi satriya ingkang minangka dadi pepethinganing para titah bisa ngayomi marang para kawulane sak Pringgondani utamaning sak negara Ngamarta. Lajeng kula nyuwun pepajar saking Kanjeng Hyang Pramban. Yo klub Raden Darjuna mengkene yo ngger. Sak kabeng lelaku iku mau pancen menungso. Mung pinatrapan darmane ngaurip. Lah darmane ngaurip kuwi ora kena dilakoni dening sapa wae ya sing urip iku mau kang lakoning darmane ngagesang. Tegese ora kena diwakilake. Lah miturut laku lan jangkaning kodrat wektu kang winanci pancen durung wahyaning mangsa kala antuk pepadhang kanthi saka netra batining Poneyang tak waspadakake kanthi cetha lan weninging atiku. Dewa iki bakal nurunake kanugrahan. Mung wujuding kanugrahan kaya-kaya ingkang ngasta kuwi pukulun Bathara Narada. Lajeng kersanipun Kanjeng Hyang, upayanen pukulun Bathara Narada mbok menawa pikantuk dalan. Lan saka pamawasing Pung Hyang bisaning luar penandhang puser saka badaning Ponang Jabang bayi mau kudu saka kayu kastuba jati. Ya mbok menawa meduning kayu kastuba jati kuwi kudu pukulun Bathara Narada ingkang ngangka dadi dalaning pagasing puser Ponang Jabang bayi saka badaning. Kingko ya suwi Kang, ora diluk kok. Nek nang lurus sawi sampe 2 jam ayo ngesakno tandake selak beso. Wis menengo kowe Bagong aja kakean bebangal. Lah iya golekne debok kok ya mik 2 kilan temen. Lah ngene iki dicepno gak ya wayange ambung-ambungan. Jane ya kurang dengkas gong iki. Lah iya. Iki lho 3 kilan lho. Rada sakmene iso ya gak percaya ya. Tahu saeneng ya meso. Dadi dinglek tok iki wis pas dep-depan pek plek. Terus gak neng rumput Jepange pisan bolah tak genalane. Eneng angin iku kaya kitiran musur. Wis menengo kowe Gong. Ngrebuk sing wis Kang, katik deboke mek sak lengen ngono. Gembus pisan. Kok ngrembug debok bareng iki wong edan Bagong. Menawi kados mangkat Kanjeng Hyang Pramban keparenga kula nyuwun pamit. Yun tambahing pangestu ngene kulup Harjuna metumu saka paregolan Saptarga megengo napas pitung jangkah saka paregolan iku mau tak kira bakal kasembadan ingkang dadi sedyanira kulup Raden Janaka nokno ninggih nyuwun pamit yun tambahing pangestu ayu petruk mangkat
Ayo gong mangkat gong. Loh iki gelis iki Kang, iki yo perang bareng Kang. Anjok perang bareng iki perang gas. Ora usah dirembuk kok anjok perang bareng. Orang terus panjake ngalih ngono kok selak gupu ngalih pisan malah nguyuh gak balik-balik. Kula nyuwun pamit nggih Mbah. Iya ya Petruk. Lagu jantraning bendaramu kowe aning mburi tegese tuturi andayani. Ngetutake saka wuri nanging paring daya kekuatan. Ini kita tau didelok pengcah cilik-cilik adakno wayange iki digo mirih loro aku wis tak mbuwar lulurku nanti anu nak kepcik ya. Kula nggih nyuwun pamit nggih Mbah. Iya ya sing ati-ati Bagong aja nganti ninggal marang duga lan pamrayoga nyuwun pamit Kanjeng Yang Pramban. Seneng son dening kanyut manis eleng kira Gusti raneng kabeh kamal mirah ing son konang surem sono tetan padang kasor lan pa jaring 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 jagat wasisaning Bathara Wayah tekamu kaya belek ora kompak. Nggih Pramban niku namung tafsiran mawon. Kok tafsir layak kira-kira ora pangkling iki kaya putuku saka Petha Pralaya ya saka ing kasatriyan Ngawongga Basukarna ya Basusena ya Sang Suryatmaja ingkang teka inggih Kanjeng Yang Pramban lulus Karaharjan Praptanira ing ngarsaning peniyang pikantuk Idi palilah sarta pangestunipun Kanjeng Yang Pramban lulus kalis ing beda ing sambikala sembah sungkem kula kunjuk wonten kesanipun Kanjeng Yang Pramban yoyo kulub Basukarna tak tampa tangan loro pangestuning suntum prapa marang jeneng para kulub Raden Basukarna nono ninggih kula cadhong mugi ndadosaken jimat paripih Kanjeng Yang Pramban layak to layak jagune kok padha tarung prenjake ngoceh aning mburi ngomah jebul iki ana tamagung saka Ngawongga ana wigati apa nganti dideleweran riwemu pergosa napasmu kulup Raden Suryatmaja muni nggih Kanjeng Yang Pramban nyuwun pangapunten sadaringipun kula kaduta dening Kyai Duryudana badhe ngaturaken bab kawontenanipun Praja Ngastina. Ing rikalenggahan iki mangke negari Ngastina ketaman welaking Gusti Kang Akarya jagat kenging bebenduning Jawata. Kathah raja pejah wonten ing ngriku-ngriku negari Ngastina satemah para kawula alit ingkang mapan wonten ing kitha makitha sahingga desa ngadesa minggahing gunung magunung. Injing sakit sonten pejah sonten sakit injing prapteng lampus.
Saktipun waluyo temeng jati-jati atemah waluyo sedaya para sewa sugata para pinter lan para pujangga dipun rawuhaken kinen kerembak waluyaning praja Ngastina ning cabar tan antuk karya. Kepunten ing tekad kula kautus minggah dateng pertapan Saptarga nggih kira tau ngriki kapure paring katerangan. So nyuwun pepayung dateng Kanjeng Hyang Prambanan biasa kali damar menopo kangge madangi praja Ngastina ingkang taman pepeteng Prambanan. Iya jagat dewa. Sun pundi dadya jimat kulup Basukarno. Ana unen-unen siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat limo kabegjane menungso ingkang asta. Kuwi ning pangwasaning dat ingkang amurweng dat ya Gusti ingkang murbeng kawekas. Ingkang hanggelar nggulung jagat sak isine. Mung wae menungso mung diwenangake mbudidaya. Ngene ya kulup. Bisa ning antuk pepadang negara Ngastina kalis saka Rubeda iku mau. Negara Ngastina ana alas sisih kidul. Ya kidule praja Ngastina kae senebat Wana Kamyaka. Sigra sira olah yoga brotot kese mangsah semedi nyedak aneke ana ing ngarsaning dat ingkang amurweng dat tak kira bakal kesempatan ingkang dadi sedyaniro kulup bisa antuk waluyo temeng jati jati atemah waluyo kaya wingi uni mekaten Kanjeng Hyang Prambanan ya kulup Raden Suryatmaja paring kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Hyang Prambanan ya lungsen tak bebakali duga-duga digawa ngati-ngati aja nganti keri kulup Raden Suryatmaja. Sanging risang mawe gandrung saparang katulu karma yakmane katon saking tias palewur lumaris agandrung kandrung ayo nalika semanten Raden Suryatmaja ya Raden Basukarno sampun mlebet dateng Wana Kamyaka iyo mangsa semedi malah dining sendakep asto suku tunggal nutupi baban hawa songo mandeng pucuk ing grana
ngantos kemukus kumelun ngedalakan ponang. Hawa panas ingkang mijil saking mustakaniro ngastos dumugi wonten antariksa sumundul dateng kayangan jenggring saloko satemah gonjang ganjing bali martiyu kundo manik kaget poro jawoto sigra ngutus Bathara Guru dateng Bathara Narada tumurun wonten ayu ngerca padha tumiyup saking kahyangan jumujuk wonten ing jroning wana kamiyaka. Layak to layak. Nganti hawane tambahan tambah isis campur wongkep. Terus isis maneh. Jebul iki ana satriya pepetinganing jagat ora pangkling ingkang teteki mahas ing asamun tekse olah yoga broto. Titaulun pujangkara Raden Janaka ya Raden Permadi ingkang ginontho gontho dening Yayi Guru. Kinen enggal anyirepo nang goro-goro. Wo panas ingkang sumundul nang kayangan jenggring saloko satemah. Ndadekake goro-goro nang kayangan. Wis ora nek apa-apa ecek-ecek muni karepe dhewe. Cek-cek-cek-cek-cek-cek-cek-cek-cek. Terus kok wayahe mlaku yo diecek-ecek terus entek iji ecek-ecek muni lali. Iki goro-goro kayangan nganti bingung kae. Ono-ono kuatir kawanan. Ora ketemu sarung-sarung digowo. Mbok bengi mari teko awang-awang gak kariban. Ulur ora pangkling Raden Permadi Raden Janaka ngger jugara wujuding sanjata gaib kayangan jenggring saloko. Ya iki Kyai Kuntawijaya Ndanu ya Kyai Kuntawijaya Copo Tampanaya no ya kulup Raden Janaka. Muncar pinan lerege konang suram sorote tan patang kasaralan pajaring caring jagat pasisaning Bathara Wayah ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami bukulun ngantos bingah raos sing manah kula wonten jroning penggalih kados-kados nampi kajugrukan gunung mas nampi kajugrukaning wukir menyan ya kulup Raden Permadi apa to marmaning dening jeneng ulun paring sanjata marang jeneng kita kulup iki sawetawis pending ya kulup. Inggih mboten dados punapa Bu Kulun angur mati. Thank you.
ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami bukulun dene sampun kasduparing kanugrahan dhateng kula wujudipun sanjata kayangan menika menapa bukulun? Ngene kula Praden Permadi iki wujuding Kyai Kuntawijaya Danu ya Kyai Kuntawijaya Copo. Lah apa to sababe dene Kyai Guru Nduta marang jeneng ulun Kinarya Sarana supaya ngudunake Kyai Kuntawijaya Danu marang jeneng para kula Praden Permadi ngeling-elingi. Awit nalika semana ana ngamuke Ratu Buta saka negara Hima Himantaka Prabu Niwata Kawaca. Ingkang ngamuk punggung nirbaya nirwikara ning kayangan Jenggring Saloka sing bisa nyirnakake ora ana siji loro. Satriya pepenikaning jagat kejaba jeneng kita kulup Raden Permadi. Lah iki ana Ratu Buta saka negara Giling Wesi Prabu Kala Pracuna ya Prabu Naga Pracuna. Ingkang ngendih panguwasa kayangan kepengin dadi ratu ning dewa. Satemah ndadekake Rak Bandawalapati Bandayuda campuh yuda antaraning prajurit saka Giling Wesi mungsuh prajurit saka Nek. Kahyangan Jonggring Saloka ya kahyangan Suralaya ingkang sinebat prajurit Durhandara. Lah Jawata dewa-dewa perang karo Wadyabala saka negara Giling Wesi ingkang dipandhingani dening Patih Kasiputantra. Dewa kalah kabeh. Ora ana ingkang bisa unggul yudane tanding tiasa mungsuh patihe wae gek kaya mengkono kasektene apa meneh ratune. Mula sira kula pinangka dadi jagoning para dewa Permadi sirnakake reretuning jagat letheking bumi ingkang gawe gara-garane kayangan Jenggring Saloka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami bukulun paring kanugrahan dhateng kula namung kemawon paduka nyebat nami kula mawi asma Raden Permadi. Kula kok radi gumun lan kula radi bingung. Loh lah sira kula mlak Raden Permadi loh sanes loh. Lah kok dudu Permadi sira kula iki sapa? Kula menika Suryatmaja kakanging Permadi. Dulur tuaning Permadi ya Raden Basukarna. Wela dalah. Kebat kliwat ae, Ger. Balekno. Wela kujur arek kujur iki ulun. Diutus dening Kyai Guru supaya maringake sanjata gaib saka kayangan kanggo Raden Permadi. Lah tak kira jeneng kita kulup iki Permadi lah kok jebule dudu. Ayo balekno. Wujud teng Kyai Kuntawijaya Danu iki balekno. Iki dudu pepancening jeneng kita kulup iki kanggo ning Raden Janaka. Nyuwun pangapunten. Kula mangsulaken menika tegesipun kula mboten saged njagi naminipun Jawata nggih naminipun dewa. Dewa niku nggadhah kawibawan hawit Sabda Brahmana Raja padha kalih Sabda Pendhita Ratu ngendika pisan dadi mboten kenging wola-wali. Lah kula menika mboten nyuwun. Paduka menika maringi kula menika nggih mboten nolak. Kula nggih mboten nyuwun ingkang lepat senes kula. Ingkang lepat paduka lah wong dewane wae ora bisa mertitisake endi sing Janaka, endi sing Suryatmaja, endi sing Basukarna. Lah menawi kula mangsulaken wujudipun Kyai Kuntawijaya Danu dhateng paduka menika tetel. Kawibawanipun para Jawata nyuwun pamit menika dak milik kula. Gesipun sampun dados darbek kula. Menawi kula rila nggih kula ulungaken, mboten rila nggih kula bekta melajar wela dalah keparatan nggih balekno. Kencang perkencang perkencang perkare. Wah iki genah nek Janaka sing teko iki. Ketara ambune wangi kaya parfum fiksi kaya Rexona iki genah nek Janaka lho langgurine kok ambune kaya balsemi.
Nang masuk angin, ngolah ngale aduh-aduh. Mari kok kenan ngringin nanem, mari kok ringin nang Jatirejo wae. Kene gak didhisikno gak yo. Sing nanggung percing. Apa kanjo percing barang iki? Kaya Janaka iki. Inggih pukulun peti kula kunjuk. Ya ya banget panarima ulun. Kula nggih ngaturaken sembah bekti Paman Narada. Lho lah kok Paman Narada? Lah sampean iku adike Semar. Lho ya lali aku. Kandhane lek kakean tero pak ngono ku terus lali karo bolo lali. Lali terus diregani. Wes iki opo njuk rego-rego barang iki. Ora rego bandrol. Wong gendeng anggapmu rokok piye? Uang temen apa pukulun esmunipun cuwa raos paduka. Ora cuwa kepriye to, Nger? Ulun paring kanugrahan wujuding Kyai Kuntawi Jayandanu. Tak kira tah jeneng kita kulup. Lah kok jebule Raden Suryatmaja kakangmu? Ya Adipati Basukarna saka Ngawung kok lah kembar-mbar kaya jambe sininggar. Kono nggih rasukan abang kowe ya nggih klambi abang. Pelek. Aku kuning teko kari. Nah, iku ning ya babah mbah ge coklat. Kaya ngatur klambi barang. Tahu kuning tak tututi dadak duduk. Gak nolik lanang tandak ludruk lah. Yo. Tak giet nah, terus aku irih neh. Wah gendeng Bagong. Kula nyuwun pamit badhe kula tungkol lampahipun Kakang Mas Suryatmaja. Sing ati-ati ya kula Raden Permadi. Netraning kekerapo sataning kukilaring kani kerasa keter ora buta kae kae Yayi Janaka kok sajak nungko lakuning pun kakang. Sembah sungkem kula kunjuk Kakang Suryatmaja. Tak tompo tangan loro. Waduh, kok nganggo ora butuh barang Yayi. Nggih, miki mati tenjeru mboten kula saut. Disauti was dadi pikiran. Ono wigati apa Yayi Janaka? Ingkang paduka gembol niku napa Kakang Suryatmaja? Wilah dalah weruh marang gembol aku. Iki wujuding Kyai Kuntawijaya Ndanu ya Kyai Kuntawijaya Capana apa Yayi? Mestinipun menika dening pukulun Bathara Narada dipun paringaken dhateng kula namung kemawon klintu hanggenipun nyawang pukulun Bathara Narada. Hanggenipun mawas pukulun Bathara Narada paduka sinengguh kula. Lho, sing luput dudupun Kakang, ora bisa kok luputake pun Kakang. Mboten lepat namung kemawon nyuwun pangapunten. Menawi senes kagungan paduka paduka nampi niku nami mawon mboten gadah
raos wirang boten gadah raos songgo rugi lan boten gadah isin. Welatalah Janaka. Tekaning Kyai Kuntawijaya Ndayu kanugrahan iki tak tebus kanthi lara-lopo teteki ning madyaning kono. Lah kok kuwe enak-enak kanthi jolak njaluk anggap apa Raden Janaka? Welatalah Suryatmaja kok ulungake apa ora sanjata ingkang kok gawa. Kurang ajar panuksmaning jajilanat langkaono batangi Suryatmaja keparat. Lakon tak langkai tenan batangmu we Suryatmaja pecah ndas. Wah tampanono iki Janaka. Pecah ndasmu we Janaka. Om rapat jebol dadamu non ler kekonang sorem-sorot tetan padang kasor lan pajaring ku coba-coba panggat ku dapat ku coba terus lah jane kowe nglempar saka ngguri modelmu. Lah wong deboke gak cukup dadi aku jebuluk saka ngguri. Mangan sik terus mulih dhisik. Wong edan Bagong. Nyuwun pangapunten pukulun kula rebat mboten pikantuk curiganipun namung menika wujudipun warangka pukulun Bathara Narada. Kula Raden Permadi. Warangka iki senajan wujude warangka nanging ginawe saka kayu kastuba jati mulya kula Raden Permadi. Menika saking kayu kastuba jati mulya lakar kalersan dawuhipun pukulun Bathara guru lumantar Kanjeng Yang Prambana biasa kula pados wujudipun Kyai Kunto Wijaya Ndanu ingkang warangkanipun dinamel saking kayu kastuba jati mulya ya kanthi wahyaning mangsa kala rikalenggahan iki pancen yayi guru kudu nurunake kanugrahan wujuding Kyai Kunto Wijaya Ndanu la iki ginawe saka kayu kastuba jati mulya kuwi kanggo apa menika badhe kagem Srana Magas puseripun pun nang jabang bayi. Lho, putrane sapa? Putranipun Kakang Mas Werkudara ingkang patutan kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi. Bela dalah syukur bejo kemayangan. Yen ta kaya mangkono enggal aturake marang Raden Werkudara lan Dewi Arimbi mbok nawa kanthi srana iki bisa luar penandhanging punang puser saka badaning jabang bayi. Lah niki seketop rumiyin nggih pulun. Ana apa Petruk niki ngeten ah critane dados critane. Wonten ing tanggal 17 Oktober 2024 dintenipun Kemis Pahing panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Sutarman sarimbit Ibu Eni Setyawati ingkang mapan wonten ing dusun
Jati Potroyudo, Desa Jati Banjar, Kecamatan Ploso, Jombang. Nuninggih rikalenggahan mangke kagungan kersa gadah damel ngitanaken putranipun utawi netakaken putranipun utawi nyunataken putranipun ingkang pinaringan tetenger Muhammad Nasiful Ubaidah. Lan kanthi nimbali rombongan kula nggih menika seni campur sari plus wayang kulit sak diluk seni kerawitan Andika Jaya ingkang mijil saking Pandan Bluli. Desanipun napa Pandan Bluli niku? Nggih. Nggih, Desa Pandan Bluli ngoten nggih. Kecamatan Kabu napa Ploso suwe-suwe. Suwe-suwe Ploso nggih. Wong nek ra tau mucu irune mulane bingung, masih mucuke ya lali nggo goblok iki. Iki jaman kapan? Nuninggih menika Andika Jaya seni kerawitan plus wayang plus campur sari plus meh kaya tayub. Nuninggih menika ngangge iringan utawi ngangge instrumen gamelan nek cara biyen niki Bapak Sutarman nanggap gong. Nanggap gamelan niku sami mawon kalian nanggap gong lah ular-ulare para pini sepuh aji sepuh lan kasepuhan lan netepi pengdikaning para werda iso nanggap ludruk iso nanggap film video lan liyane niku kedah dipun wiwiti utawi dipun bikak mawi sarana nanggap wayang rumiyin pramila menika sampun dipun leksanaken sampun dipun adani tegesipun sampun dipun lampahaken mugi-mugi ing pengajap ing pengarep-arep Bapak Sutarman Ibu Eni Setyowati anggenipun kagungan kersa netakaken putranipun Adimas Nadiful Ubaidah mugi-mugi awal ngantos akhir pinaringan rahayu wilujeng slamet dinten menika ngantos sak terusipun Allahumma saha pinaringan rejeki ingkang kathah ingkang sah ingkang halal kenging kangge sangu gesang wonten ing alam bebrayan agung ngantos gesang wonten ing alam akhirat Allahumma Adimas Nasiful Ubaidah mugi-mugi anggenipun dados jejoko remaja utawi pemuda menika dados taruna utawi pemuda ingkang piguna tumrap desa tumrap agama tumrap negara lan tumrap tiyang sepuhipun kekalih Allahumma awal ngantos akhir pinaringan rahayu wilujeng slamet kalis ing rubedo nir ing sambikala Allahumma kula minangka wakilipun para kanca saking Andika Jaya seni campursari kerawitan saking Pandan Bluli nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun taksih kathah kekirangan lan kekilafan kula sak rombongan nyuwun pangapunten nuninggih wekdal sak wektahipun kula pasrahaken dhumateng rombongan kula ingkang dipun MC ini dening Roko Mas Sujarwo Dayaan geng Mas Jarwo pelan ndak Jombang Jatim nuninggih kula nyun pamit akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.